Manjing rasane uga hakikat manjing rasane, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asami wa. Anta layali alami, ya uhailal judi, ya uhailal judi. Awas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Leren dhisik sawetara ya, Nok. Nggih, Yung. Babakan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Heeh. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, saengga awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan maneh ana ing leladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh, ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses, bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebeya. Oh, ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh, ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi UD Kurnia, Nduk. UD Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? UD Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. UD Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Waru, Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah, iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak. Tenan kok, Nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih. Kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman, disingkat Asta Brata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Ah, tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang gawa tekan omah. Heeh. Nggih, iki ngiras-ngirus uga halal bihalal yo, Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kiai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat wektu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal nganti tekan seprene yo, Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat, tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegese ran ingapuran, saling memaafkan, nglebur dosa. Idul Fitri, Idul tegese kembali, Fitri tegese suci, sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rejekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wah, jan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumpung iki isih Sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Asta Brata ngaturaken ya kuwi pangapura, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap, muga-muga kesalahan kapendhema ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya, Mak. Nggih. Wah, luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Heeh. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Asta Brata, mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, Lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, iya. Sing kulino tak seneni, heeh. Apa ana? Lho lho lho, piye ta? Iki sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Apa ra kelingan tahun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru ra wani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Riz, omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon, omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku, rabine masku. Rabine masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Heeh, gedung wanita iki kan tanpa EO, tanpa EO. Heeh, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe humas. Heeh. Lah aku nak bingung to, nak. Ya nampa tamu ngalor kidul ngalor kidul. Lah kok Mas Heru ki foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto-foto sapa yang minggat ora? Ora minggat balang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane. Heeh. Urung, kuwi Adit sing nata lampuhe nemen malahan. Apa iya? Tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang rene apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap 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 lap. Iki jane nek apa ya. Lah iya. Ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Nggih. Kembali ke benang merah, didongake ya nok muga-muga sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih Kalisa saka Gudha lan Pangerencana tansah manggiha kabagyan kabegjan lan katentreman. Allah. Aha! Bapak. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? Baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu iki Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Oh, Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora blas, Bu, blas ora disangoni THR, THR blas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Blas. Kok bangga. Tolong, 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 tolong. Aja nyebut jenenge Niken Salindri rek. Lek urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko kowe mudar kowe. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk ndasmu. Piye to, Lek Ki? ra we ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyaya renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar, bar, Takbiran. bar, hei, hei. Apa? Bapak. Bapak, bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak untal ndasmu. Karaokean karo LC kathoke sak mene-mene. Karaokean. Modar ki engko aku. Wes, op, op, wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Ah. Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane lho. Hei, Eh, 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 eh. wes piye? Ganti peran neh. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak ki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Nah. Ibu. Pak Ne. Yo. Rene apa Ne? Piye ibu e? Bar iki sungkeman, Heeh. iki ditata sik sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sing. Ibu, Dalam. ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunahe, sunah rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Ne? Bu. Ya Anak ampun. urung Oh. anak. Anake dhewe. Anak kuwi nyapa to kuwi nyapa ora tak apa-apane kok wis uhu. Anake dhewe. Nyapa Pak Ne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho, Pak. Assalamualaikum. Sik wae meneng ae sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite ki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC ki takbir. Wis tak VC. Jarene tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah, Pak Ne, wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho raning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu e. Ya, Ya karo kowe. Tolong, tolong. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, eh. Anakku, rene anak, rene rene rene. Kok ngendi? Takbiran. Teko ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyah nanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Tang ding tang ding ding tang. Ding, Bu e, ding, aja kene Bu e. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atasono, Pak, atasono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok motone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Heeh. Aku ke ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku ya naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Heeh. Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling ini nek rung bonyok, kuwi mesti urung gelem ngaku, eh? Eh? Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Eh, selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Ngaku ora ya Yakin, aku Pak. tak Bu, enek aku tak- teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunen, wedi nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. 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 Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Eh, dikandani wong gerak. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Rumangsane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Aku lho takbiran. Ngece, ngece. Aku gocelono, aku gocelono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangeten ta ya ya. Ngene bojoku mentelo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye, Dik? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Neh, Sungkemane dilanjut apa ora? gak wis, biar Ning Nyapa? apa? ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Iso Lah nyapa? nesu. Ah, genep diterusne yo, Kok gleput marah-marah? awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Suwe lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. lah, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai Ya ra wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Eh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian, gak paten aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ngene. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Oh, ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Heeh. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Sandal Topine bola. digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuan mangsamu. Ya. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Wih, dah. Dus tek dus dus tek dus karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobok-obok awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora ki asline apa-apa. iki ganteng. Lho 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 lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikamu ndek biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu, Mas. Oh, Kula nggih ta? nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileb-lebne ning jeding, dileb-leb. Ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileb-lebne ning jeding, Mas, anggitmu, Mas, ya Allah, Mas, disiksa, Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho? Mosok cah cilik lho, Mas, dileb-lebne to, Mas. Mosok- Ning padahal awak kuwi panas lho, Mas. Oh. Dileb-lebne ning jeding ngono kuwi. Niken, Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no, Mas, aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono, padahal cilik aku dileb-lebne, Mas, ya Allah. Mbok andokno soto, aku wis tuwek ra ndek bam, nduk, ora das iwak. Biyen jajal jik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto, Pak, kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene iki? Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno Gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud Gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah. Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat, selamat, wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun, Amin. awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh, Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. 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 Aku gak iso ngarani dua seperi ngono. Mas Gareng, dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Hajah? Kalih Bu Hajah sekalian. Bu Hajah sih, monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Oe oh. Cekar saking sasana pernikahan. Nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nuniti panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Tok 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 tok. Lo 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 lo. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten, Bu. Kula namung Niken. Dalem. Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. Lah namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, aduh, yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Iki piye to, Kok gur sentuk-sentukan tok. Ya ora ngono ya Niken iki takon ngomong cangkeme. Hei. Lah wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Aku sing 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku muni arep muni amin. Monggo Pak Haji Eko, Ibu Hajah saya mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Monggo. Nggih. Puas iki kok Nek puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar dan juga Mbak Niken yang sudah sangat memeriahkan acara ini pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Hajah sih, mbok menawi ngendikan apa? Ada sedikit kata dari saya cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra tim Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, lajeng. Saya terima kasih buat tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku Amin. dielingno meneh, Mas, bae nanggap ke katuran malih. Amin. Mboten usah Amin. ndamel gareng pun der. Ponder, ponder. Estu. Aja, Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene aja mentolo men sih. Bu, jenengan melas kalih kula, Bu. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kalih Niken Kedindase, niku kedindase. masalah tega kalih kula, Yo Bu. ben, lah wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene rai diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kalih Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. nopo request mawon. Request lagu nopo? Request. Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri, nemen. Oh, nemen. Nemen. Oke. Siap, Bapak. Ya, monggo dilanjut, Mas. Oh, nggih, Matur nggih. suwun sanget. Nggih. Wah, napa Pak? Ngrogo-ngrogo sak Ah, napa, Pak? mboten saroko Pak. Lah ya Allah, ya Allah. Olah HP ta kira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak, niki wau lagune nemen nggih, Pak? Nemen, Nggih, nemen. nemen. DP-ne riyen, Pak, biasane. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih keyboarde wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah ya ngene iki, Teh. Ya sabar ya. Heeh. Dari tim-tim Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di kembar. sini, Ya, joget joget. bareng Ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida, Rosida. Mbak Rosida. Monggo, Mbak. Ayo, Mbak Sida. Biar. Monggo, monggo. Walah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini, Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Wah, iso-iso Mas Akbar sok gepeng iki. Monggo, monggo. Mas Dewi ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya, Mas. Pakai dua lutut, orangnya segini, Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak, Mas, guyon. Nggih, Ya, bener, guyon aja. Kadung mak teratap nanti. Hei. Hei. Ora, Mbak, guyon tok kok. Oh, guyon tak kok. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak menjawab. Rosida tobrut. Ayo ora. Mboten Mbak mriki. Wis tak dekep, Mbak. Nggih mboten mriki Mbak. Mboten Mbak, ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Soekardi. Oke. Double. Oke, siap. Maaf, monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Oke. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan wong ayo foto yo foto. Rame jek. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dik Niken, nyanyi bersama Dik Niken, nanti jogetnya Dik Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dik Niken ditiruin. Heeh. Pokok aja sampe bokongnya dikek ngarep. Piye bokonge kek ning ngarep ki? Piye carane? Ya, terus. Lah wong iki bokonge nanti, Mbak. Niken. Mboten, Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki to, maksud kula ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku jek tak tinggal. Pargoy, Mbak. Zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to, Mbak, ndang lho jajal aja. Duh. Baik. Baik. Kabar yo nyawang to, Bar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ge ngesek sego lho. Ora Mbak, ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo wis. Lho makane saking saktike iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya? Turun di bawah timbangan. Gorong on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dek Niken Salindri. Oke. Yo yo yo, ratekna yo.